Pun tanda-tandane wong medhit niku ana papat. Jenengan kok gadah tandha sekawan iki, kula jenengan dadi wong medhit. Setunggal saderenge alamate medhit. Medhit niku pripun? Medhit niku nek cara agama Islam, Al-Qur'an ndawuhke medhit niku ana dengan dua bahasa. Sing pertama medhit sing bahasane bakhil. Disebutke Allah wala yahsabannal ladzina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairul lahum. Aja mbok sangka apa sing dipawehne Allah ning sampeyan, mbok medhiti, mbok gegem terus. Diparingi rezeki karo Allah digegem, lali anak yatim, lali fakir miskin, lali masjid musala, lali jalan raya, lali gawe sumur sak piturute. Digegem terus aja mbok anggap iku apik, iku ngono ala. Bakhil niku napa? Bakhil niku nek Imam Nawawi ndawuhke almani ala ghairihi. Bakhil niku nyegah mewehi wong liya. Gelem maringi awake dhewe, mboten purun maringi wong liya. Niku jenenge bakhil. Contoh ana wong doyan rokok, wong lanang doyan rokok, ya seneng rokok, ya tumbas rokok, tapi kanggo awake dhewe. Tumbas rokok didelek ning lemari, terus diempak dhewe, terus ditutup. Nek medal mboten nate beto rokok, beto korean tok, Pak. Beto korean kancane ngetokno rokok, piyambake ngetokno korean. Terus rokok sing dirokok kancane rokoke kancane. Niku jenenge bakhil. Sing nomor loro ana jenenge syuh. Syuh niku sing disebutke Allah wa may yuqashuha nafsihi faulaika humul muflihun. Sapa wong sing iso njaga awake saka sifat medhite, mongko wong iku wong-wong sing beruntung. Syuh niku napa? Syuh niku almani ala nafsihi wa ala ghairi. Syuh niku ora gelem ngekeki awake, nggih mboten purun maringi wong liya. Contone wong lanang doyan rokok tapi mboten nate tumbas rokok, padahal seneng rokok. Lah ngenteni napa rokoke ngentosi piyambake ngedal, ngetokno korean, kancane ngetokno rokok, bakda rokok setunggal telas, mundhut setunggal dibeto mantuke luwung kenek bar sarapan ngoten. Dadi dhek rokok tapi ra tau tuku. Tiang ringin ngriki nggih enten sing model ngoten niku. Enten sing model ngoten niku. Tiang nggih teng mriki nggih jajal maju setunggal nggo contoh. Iki lho wong kene. Lah iku contone bakhil utawa syuh. Syuh niki umpama taine kena dipangan maneh saking eleke kelakuan medhit. Lah wong medhit niku tandane papat. Setunggal wong medhit niku karo Gusti Allah dikai ati ingkang sempit, pikiran susah. Tangi turu pikirane susah, sambat atine sempit. Niku wong medhit. Mulane wong kok uripe mung sambat susah, ngoten niku tandane medhit. Soale wong sing luman piyambake niku diparingi pikiran ingkang padhang, ati ingkang jembar. Niku wong luman. Mulane wong luman niku petuk bojo ya iso guyu, petuk anak iso guyon, petuk tangga iso nyopo, niku wong luman. Nek wong medhit petuk bojo nyaprut, petuk anak kudu nyentak, petuk tangga kudu nguntal, niku wong medhit. Tangi turu niku pun susah, pikirane susah, sambat mawon. Mulane kok ana wong ndang terus sambat, "Yu piye yu?" Lah ning ngopo dolar kok mundak terus ki piye? Sandang pangan kok tambah angel, kok sambat sampean lokke medhit yuyu ngoten. Kok medhit piye? Wong medhit niku tandane atine susah kakean pikirane susah. Sing nomor loro laisa lahu khalilun. Sing nomor kalih tandane wong medhit niku mboten gadah kanca. Karo dulur ora cocok, karo tangga ora cocok, karo pejabat ora cocok, karo kiai ora cocok. Karo sapa ora cocok. Kok jemeneh karo wong liya, wong wedok, bojo wedok ndang duwe bojo lanang medhit, susah ya ora tau cocok. Ayu kaya apa wong wedok dinikah wong medhit mesti mundak kuru. Mundak elek terus kena penyakit mengi ngono meneh. Nggih. Pak Lurah pangapunten, jenengan damel acara bersih desa ngeten niki, rapat ngejak tiang medhit ora ngarah dadi Pak Lurah. Piyambake nggih melawan terus perkara wedi kelangan niku wong medhit. Mulane wong medhit niku karo sapa-sapa ora cocok. Karo dulur ora rukun, karo tangga ora rukun, karo sapa ora rukun, niku tandane medhit. Enten tiyang medhit rawuh teka sing dirawuhi sambat, "Lho, wong iki neh ngoten."
Tapi nek ning wong lumen rawuh lho iki wis teko beres ngoten modele iku. Wis sing nomor 3. Wong medhit niku alamate dikei penyakit. Dangu mboten waras-waras penyakite. Donyane entek didamel tombo, donyane telas penyakite ora waras, wonge ra mati-mati. Niki wong medhit. Tapi tulung pangapunten dalu niki ngaji kanggo niat dandani awake dhewe. Jenengan boten sah gadah pikiran, lah rak wong kae. Wong kae ke suwe nek tombo ra mari-mari, wonge ya ora mati-mati, apa-apane entek rak wong kae lho tambah wong kae neh. Nek enten tiyang lintu jenengan dawuhi pangapunten nek enten tiyang lintu pinten taun lek nek sakit 7 taun. Lah wis entek apa ya apa-apa wis entek kanggo tombo ora mari-mari lek ora ngono kuwi kanggo ngangkat derajate sampean lek ngoten. Ngilangi dosane sampean ngoten ora kok terus pirang taun lek 7 taun. Wis ditambakno halah apa-apa wis entek. Lah piye medhit lek sampean ngoten. Oh tambah susah wong. Nomor 1 tandane wong medhit piyambake gadah ati ingkang susah, kakehan sambat. Sing nomor 2 boten gadah kanca karo sapa-sapa ora rukun. Nomor 3 diparingi penyakit, suwe ora waras, donyane telas, wonge ora mati-mati. Sing nomor 4 nyebabno gampang suul khotimah. Niki sing medeni. Jadi wong medhit niku nalikane kapundhut, arep kapundhut dikei ngelak karo Gusti Allah, gampang suul khotimah. Mulane tobaté wong medhit niku angel, perkara dheke ora rumangsa nek medhit. Mulane enten dawuh al khabar muhtamalun baina sidqi wal kadzib. Jenenge cerita niku kadang ana benere, kadang memper-memper gorohe. Niki wonten setunggal cerita, aja didelok goroh bendere tapi delok pelajarane. Riyen niku Bu, Pak enten tiyang santri niku sakit 3 tahun. Sakit 3 tahun ditambahke teng pundi-pundi mboten waras-waras sampai piyambake nazar wong sugih. Ya Allah, kula nazar nek jenengan paringi waras tahun niki kula nazar bangun masjid 5 miliar. Nazar bangun masjid 5 miliar mboten waras. Nazar malih, ya Allah nek jenengan paringi sehat ya Allah kula nazar maringi anak yatim 5 miliar. Ternyata nggih mboten waras. Empun kesel nazar piyambake ngamuk nek nazar pegelen ya Allah nek jenengan paringi sehat kula nazar ya Allah ngekeki anake setan 5 miliar. Bareng pingin ngekeki anake setan 5 miliar waras. Bareng waras bingung neng ndi nek golek anake setan. Ngalor ngidul neng ndi anake demit nek goleki neng ndi mboten ngertos jawaban sowan dateng yai. Yai kula nyuwun pitedah. Napa Kang? Kula niku madosi anake setan, teng pundi-pundi mboten enten anake setan nek madosi teng pundi. Kok reno-reno goleki anake setan niku gawe napa Kang? Damel nutupi nazar kula, nglampahi nazar kula Yai. Lha kok iso kula niku sakit 3 tahun Yai. Nazar bangun masjid mboten waras, nazar maringi anak yatim mboten waras, bareng nazar ngekeki anake setan waras. Bareng kula bingung nek golek anake setan teng pundi. Oh, kok nglakoni nazar Kang? Nggih, ngene. Ana ayat innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsum min amali syaitan. Golek ana wong telu iki, Kang. Anggepen wong telu iki anake setan. Lakoni nek eneng wong telu iki salah sijine nampa, selesai nazarmu. Sinten Yai? Siji syaribul khamri. Wong sing minum-minuman keras. Kuwi anake setan. Sing nomor 2 azaniyah, wong wedok sing adol awak kok apem iku, apem sapa sing didol? Awak yu kok apem iku. Engko didemo bakul apem ngono. Awak azaniyah wong wedok sing tukang zina, orang yang menjual diri. Sing nomor 3 wong sing medhit, bakhil. Golek ana salah sijine wong telu iki sing gelem nrimo 5 miliarmu, nadarmu rampung. Nggih Yai, kula lampahi. Ngadai duit 5 miliar. Bapak Ibu jenengan pun nate ngertos duit 5 miliar. Dereng, pengen ngertos jenengan. Sak miliar jenengan benjing tumbas mie sedap sak kerdus. Mie sedap sak kerdus jenengan mie sedape niku masak karo kerduse niku jenengan toto duit atusan ewu sing anyar-anyar niku pas peres sak kerdus niku pas sak miliar. Benjing dan tumbas mie sak kerdus. Berarti 5 miliar niku namung 5 kerdus. Dilebetke mobil piyambake tanglet teng mriki ana bocah sing senengane mabuk. Ana Mas. Omahe ndi? Pojok kono. Bocahe ora pati gedhe tapi rambutnya gondrong.
Bocah ora pati gede tapi lengene digambari kala jengking. Ono ceplikan padahal bocah lanang celana jebolan. Halah ngono ki biasa Kak, ngono ki biasa. Golekno sing spesifik, sing gampang titenane. Oh iya, bocahe rupane senengane nganggo kaos ireng ra tau ganti. Kaos kuwi ae sing diagem, sing dienggo. Lah kaose piye? Ana tulisan Kak, kaose rupane ireng tulisane panitia kiamat. Saking nakale bocah Pak, tulisane tulisi panitia kiamat. Ya wis, tompak mobil ono bocah nganggo kaos ireng tulisane panitia kiamat. Oh iki bocahe. Assalamualaikum Kak. Waalaikumsalam. Meneng apa Mas? Sampean sing jenenge iki Kak? Ya Mas ning apa? Ngene lho Kak, aku rene pengin ngekeki dhuwit sampean. Iki lho Kak, dhuwite kaget sing dikeki iki. Lho, dhuwit sakmene kae pokoknya aku ki ceritane piye? Jangan-jangan iki pencucian uang. Kok aku nang dicekel polisi tentara? Ora Kak, iki dhuwitku dhewe. Ora, ceritane piye? Ngene lho Kak. Aku loro 3 tahun nazar bangun masjid ora waras, nazar ngekeki anak yatim ora waras, bareng nazar ngekeki anak setan waras Kak. Lah kula tanggot Pak Kiai anak setan kuwi sapa? Jere Pak Yai sampean anak setan Kak. Diceklek. Piye nek muni ngoten? Aku mbok arani anak setan. Ora doyan duitmu, wong jebok arane setan. Gawa muleh neh, ora mbok gawa muleh tak gepuki sampean. Melayu. Oh, ternyata seorang pemabuk pun masih punya harga diri. Gara-gara didarani anak setan karo Mbah Yai, bocah iki terus tobat munda apik, ngluwihi wong sing asale apik. Wes, sing nomor 2 azania, wong wedok sing adol awak menjual diri. Ning kono ana bocah ayu tenan, omahe pojok kono. Lah kok ning omahe biasane sepi. Lah saiki usum COD to, Kak. Oh, COD-nan yo. Ya wis tak paranane rono. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Mbak, sampean sing jenenge iki, Mbak. Iya, Mas, ana apa? Ngene lho, Mbak, aku rene iki arep maringi duit sampean. Iki duwite tulung sampean trimo, Mbak yo. Ya ora apa-apa, Mas, tak trimo, tapi saurunge tak trimo sampean yo tak wae dhisik. Ngoten. Mbok wae apa Mbak? Lah wong rene iki butuh apa to Mas? Ora Mbak, aku ora butuh mbok wae, sing penting duitku trimo. Ora, iki duit apa? Ngene lho Mbak, aku lara Mbak 3 tahun. Nazar bangun masjid ora waras, nazar ngekeki anak yatim ora waras, bareng nazar maringi anak setan waras. Lah kula tanglet Pak Kiai anak setan wis sapa? Jere Pak Kiai pelacur kaya sampean iki anak setan. Wong wadon diarani anak setan, meneng wong wadon meneng mlebu omah metu wis nggo warit. Piye nek muni mbalayu? Oh ternyata seorang pelacur pun masih punya harga diri gara-gara didarani anak setan. Taubat, tambah api, tambah ngluwi wong sing asale apik. Karek nomor 3, wong sing medhit. Ning kene ana wong medhit, ana haji mentahun, umroh ben minggu, perusahaane kathah, karyawane kathah, tapi duitnya digenggam dhewe, lali tangga kiwa tengen sing fakir, lali anak yatim, lali masjid, lali pondok, pokok duitnya digenggam dhewe. Ndi omahe, kae tak dolanani rono. Assalamualaikum Pak Kaji. Waalaikumsalam. Jenengan asmane Pak Kaji niki? Oh iya Mas, aku ya Kaji kuwi. Ana apa sepindah silaturahim Pak Kaji sing nomor kalih, kula niki mbeto dhuwit, tulung jenengan trami, kula paringke jenengan niki dhuwite. Pak Kaji roh dhuwit 5 kardus. Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah Masya Allah. Tabarakallah. Alhamdulillah ya Allah. Sing maringi bingung. Pemabuk tangkok iki dhuwit apa? Pelacur takon iki dhuwit apa? Lagi kok tambah wiritan alhamdulillah ora takon dhuwit apa. Pak Kaji. Iya Mas. Jenengan mboten tanglet niki dhuwit napa? Oh ya Allah, aku nek wis roh dhuwit ki lali kok Mas. Iki dhuwit apa? Ngeten lho Pak Kaji, kula niku sakit 3 tahun. Nazar bangun masjid mboten sehat, mboten waras, nazar maringi anak yatim mboten waras, bar nazar ngekeki anak setan waras. Kula tanglet Pak ya anak setan niku sinten dawuh Yai, wong medhit kados jenengan niku anak setan. Jere Pak Kajine, ora apa-apa. Aku mbok arani anak setan ora apa-apa, buyute setan ora apa-apa, mbahe setan ora apa-apa, sing penting duwite gorene. Ya Allah. Wong medhit kuwi ora duwe harga diri, mulane wong medhit kuwi ora rumangsa medhit, tobaté angel. Mulane gampang nyebabne suul mulane wong Jawa napa niku bancaan
Napa-napa niku kenduren disedekoi kabeh supaya awake terhindar dari suul khotimah, supaya awake terhindar dari sifat medhit. Allahumma shalli ala Muhammad. Sing nomor loro, sedekah niku mengajarkan tentang ithar. Ithar niku napa? Ithar niku dhisikke urusan akhirat kanggo awake, dhisikke urusan dunia kanggo wong liya. Akhirat awake dhisik. Salat sing nosaf bagian pertama, sof barisan pertama sapa? Kita, wong liya keri. Niku jenenge ithar. Tapi nek urusan donya wong liya dhisit, awake keri ora apa-apa. Riyen niku enten seorang ulama namanya Syekh Sufyan Ats-Tsauri. Niku nangis, bapak ibu nangis sampai berhari-hari nangis, 6 dinten niku nangis. Tangga kiwa tengen sami takziah mriku menghibur, Syekh jenengan nangis niku sing jenengan tangisi napa? Sing kapundhut sinten, ora ana sing ninggal. Lah jenengan kok nangis guguk-guguk 6 dinten niki lho pun 6 dinten kok tasik nangis terus. Aku ra kelangan sapa-sapa, aku ra kepaten sapa-sapa. Lah kok jenengan nangis terus? Aku wingi salat Jumat. Keri, rodok sugul, rodok sibuk, aku manggon ning soft bagian nomor loro, barisan nomor loro. Padahal dawuh Kanjeng Nabi ana perkara telu. Sing perkara telu iki umpama wong ngerti keutamaane mesti padha rebutan sampai diundi. Siji, adzan, nomor loro manggon soft ning bagian sing pertama, soft sing bagian pertama, sing nomor telu dhisik-dhisike waktu salat. Umpama niki ngerti keutamaane soft pertama padha rebutan. Aku wingi salat Jumat manggon ning soft nomor loro, nangis sampai seminggu. Bojone jenengan nggih ngoten Bu nggih. Salat Jumat keri ngoten nggih nangis nggih. Lah pripun gayane tiyang mriki pripun? Pokok nek ngger mangkat keri. Lah terus nek mantuk dhisik wis ora apa-apa sing penting ora nyolong sandal ngono wae. Nggih. Niku panitia enten kerdus niku ajenge napa? Oh amal. Mangke 5 menit saurunge ndonga, selawatan sareng-sareng jenengan keliling. Mangke kula dielingke nggih, aja wayah ngaji keliling ngono cah. Cara Syekh Ibrahim bin Ismail Az-Zarnuji ngaji niku kok jumeneh narik sumbangan. Enten tiyang ngaji niku salaman mawon mboten angsal pun lenggah mawon langsung. Niku adabe tiyang ngaji. Mangke kula paringi wekdal sakderenge donga 5 menit. Ngoten nggih? Setuju ngoten nggih? Lagi berbahas luman ojo medit langsung ditarik sumbangan. Terahe wis mau menit tepak terahe. Tapi anggit kula ki yo guri-guri ngono lho aja kok metu saiki cah nggo tambah ganggu ngajine. Pun Allahumma shalli ala Muhammad. Itsar urusan akhirat kita. Sof pertama kita, yang ngaji Quran kita. Tapi nek urusan bondo donya wong liya dhisik awake keri gak apa-apa. Dicontohke kalih para sahabat. Riyen Kanjeng Nabi nate meragat mendo. Menyembelih kambing. Mendo niki pun diperagat, sedaya pun dibagi daging, sedaya pun dibagi kari ndas wedhus niki. Kanjeng Nabi pangkel sahabat, iki sing pantes nrimo ndas wedhus apa? Sahabat sami matur, ya Rasulullah, di antara para sahabat sing paling fakir si fulan, diparingi si fulan. Si fulan iki seneng oleh ndas wedhus, Bu, iki lho ndas wedhus dan dirumat, dibakar. Bakdo dibakar dikerik, bakdo dikerik empun resik, bersih digodhog, bakdo digodhog merampul dagingnya niki empun terpisah kantun bumboni, ada itsar di dalam hatinya. Mboten mentolo Bu, iling tanggane. Pak, ana apa to Bu? Kita niki masih melarat wis tau mangan iwak wedhus, Pak. Lah piye to Bu? Aku kok kelingan tangga, ketok kok jarang mangan iwak wedhus. Umpama iwak wedhus ki paringno tanggane piye? Ya karek sampean Bu diparingno tanggane. Tanggane niki arep bumbone mboten mentolo, iling tanggane. Tanggane mumet sampai sing pertama, ngoten. Teng mriki nggih ngoten nggih. Nek angsal daging wedhus ngoten niku nggih iling tanggane. Daging sapi nggih iling tanggane. Desa Wringin Putih niki pangapunten, winginane setunggal kakak ngoten niku kurban angsal pinten? Kathah inten pinten kilo? 5 kilo. Akeh tenan. Lah ngoten niku 5 kilo ngoten niku sampai kanggo pirang dina? Setahun. Oh, kok sampai setahun? Pangapunten niki itsar. Tak wacana hadise Kanjeng Nabi sing jaman biyen, najan sampun dinasakh. Kanjeng Nabi nate dawuh, la yaqulu ahadukum lahma udhiyatihi fauqa thalathati ayyam. Tidak diperbolehkan
diharamkan untuk kalian memakan daging kurbannya melebihi 3 hari. Allah, kok sampai setahun? Niku ketika Kanjeng Nabi teng Madinah. Suatu saat Kanjeng Nabi saged menguasai kota Mekah sing disebut memerdekakan Mekah, Fathu Mekah. Ketika Mekah dikuasai karo Kanjeng Nabi, saged dimerdekakan Kanjeng Nabi dawuh khiyarukum fil jahiliyati khiyarukum fil Islam. Orang-orang pilihan ketika jahiliyah pasti menjadi orang-orang pilihan ketika masuk Islam. Sehingga wong lumane wong jahiliyah mlebu Islam tambah luman. Wong Mekah padha luman. Masuk Islam korban 100 unta, korban 10 unta, sampai daging korban niku melimpah. Saking kathahipun pun sedaya pun keduman, daging korban tasik tumpuk-tumpuk dirisi cilik-cilik, dipeme jenenge dendeng. Dendeng niku nek bahasa Arab jenenge tasyriq. Mulane eneng dina 3 dina haram poso nglakoni jenenge poso dina tasyrik. Tasyrik niku artinya dendeng daging, kongkon ngentekno dagingi. Sejak kita diharamkan berpuasa 3 hari itu, untuk diharamkan memakan daging kurban melebihi 3 hari batal. Artinya seminggu umpama dagingnya tasik sae angsal, saulan tasik sae angsal, setahun tasik sae angsal. Lah kok sampai setahun ki lho dagingnya apa ora rusak to piye? Mboten. Lah disimpen teng pundi? Kulkas. Oh, berarti kulkas sing garai medhit tenan. Nggih. Jaman biyen enten tiyang gadah kangkung 4 until, sing tak until dimasak sing 3 until bagekno tangga kiwa tengen, bagekno budhe bule, kok nek rusak mboten gadah kulkas. Zaman sakmeniki tiyang enten gadah tiyang kangkung apa? Gadah kangkung sekawan until sing 1 until dimasak, sing 3 until dilebokno kulkas. Berarti kulkas garai medhit. Panitia korban masyarakat biyen boten gadah kulkas, daging piro-piro dibagi, kok nek rusak ndang telas ndang wis. Sakniki panitia gadah kulkas, masyarakat ya gadah. Wong kene 5 kilo kabeh dilebokno. Oh, berarti kulkas garai sing muni medhit buanter gum duwe kulkas ketok iku. Nggih pangapunten, tapi tak titeni. Maksudnya ngeten lho nggih. Maksudnya nek kula jenengan sedaya gadah bondo donya, tiru para sahabat niki, iling daerah-daerah tertinggal, wong Borobudur kene wis makmur, oleh 5 kilo, mikirno daerah sing dereng enten korbane, kok tambah disimpen ning kulkas. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Ithar untuk dunia orang lain dahulu, awake keri gak popo, akhirat kita wong liya kudu keri, ngoten. Mulane menawa wonten 8 tahun yang lalu enten tiyang boten gadah karo pejabat diparingi PKH, wong jenenge tiyang kurang diparingi PKH. Bareng 8 tahun dadak putune mulya, anake mulya. Napa griyane pun sae, keadaane pun sae, pun luweh-luweh biyen awake nampa PKH perkara kurang, saiki wis luweh, matur Pak Kepala Desa, Pak Lurah. Biyen 8 tahun jenengan maringi kula PKH, kula tampi pancen kula kurang. Sakniki kula pun luweh-luweh Pak Lurah, PKH-ne ampun paringne kula, paringne tiyang lintu tangga kula sing kurang mawon. Ngoten nggih. Kok rapate setuju ngono sampean modele. Aja geleman ngelongi hae tiyang lintu. Kula kuwatir benjing teng akhirat dadak ana wong ketoke ahli ibadah, ana wong ketoke tiyange sae, dadak teng neraka niku ana wong ringin putih ngriki. Wetenge gedhe, ususe dawa. Kene apa wong kuwi? Dosa apa sing dilakoni kok sampai ususe dawa, wetenge gedhe, bareng dibedhel isine dadak tulisane PKH. Medeni lho. Medeni. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Bersih desa, merti desa niki mengajarkan tentang 1 arti kedermawanan. Ayo ahli sedekah, ahli dermawan. Nomor 2 maknal ithar. Ayo mendahulukan urusan akhirat untuk diri kita. Kedua, mendahulukan urusan dunia untuk orang lain. Yang ketiga, Bapak Ibu pangapunten, bersih desa niki mengajarkan tentang birrul waliden, bekti dateng tiang sepah. Bekti dateng tiang sepah, sedaya tiang gadah cita-cita. Pangapunten, Dek wau nggih diparingi tahlil nggih ngriki nggih.
Maksudnya nggih kirim donga dateng tiyang sepah, ngoten nggih? Leres. Birrul walidain niku perintahe Gusti Allah, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Ana telung ayat, sing telung ayat iki selalu bergandengan, ora iso diselang-seling. Setunggal, ati Allah wa atiur rasul. Nek kula jenengan iman karo Allah, ya kudu iman karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomor kalih aqimus sholata wa atuz zakah. Nek kula jenengan nglampahi salat, kula jenengan nggih kudu nglampahi zakat. Sing nomor 3 anis kulli wali walidai. Nek kula jenengan bekti marang Allah, kula jenengan ya kudu bekti marang tiyang sepah. Ana wong bekti marang Allah tapi durhaka dateng tiyang sepah, bektine dianggep ilang. Mulane medeni. Urung diarani wong sing bekti marang Allah, nek durung bekti marang tiyang sepah. Sugiya kaya apa, pangkata kaya apa wong, tapi Allah kalih tiyang sepahe lara. Masya bekti ya pangapunten, sugiya kaya apa, pangkata kaya apa, nglarakno atine wong tua loro neraka. Bapak Ibu, kula jenengan mesti duwe cita-cita birrul walidain. Bocah Joko, cah perawan sampean tangleti, cita-citane apa nak? Kula nek ageng benjing kepingin mbekteni tiyang sepah. Kula pingin berbakti dateng tiyang sepah. Perawan Joko titik padha muni ngeten, Pak Mbok rasa kuatir Pak Mbok, benjing nek jenengan sepah Pak Mbok, aku wis gedhe, mboten sah kuatir, tak rumat sae jenengan, tak rumat sae. Nek Cek Joko cek perawan. Tapi nek kula jenengan pun rumah tangga, pun gadah bojo piyambak, pun gadah anak piyambak, kula jenengan dicoba karo Allah. Napa seneng anak bojo luwih gedhe tinimbang seneng neng wong tuwa. Gemati neng anak bojo luwih penting tinimbang gemati neng wong tuwa. Contoh Bu, misal Bu jenengan gadah putra sakit, putrane jenengan sakit, ngoten niku tiyang sepah saged tilem napa mboten? Mboten, wong anak lara ditambakne, dipijetke, dikei obat, disuntikke, piye carane anak ndang sehat, ndang waras, niku wong tuwa. Wong tuwa ngrumat anak diarep-arep sehate, diarep-arep uripe. Pun diwale enten tiyang sepah gerah, enten ibu gerah, terus ngoten niku anak saged tilem napa mboten? Kok ngorok-ngorok piye kok ngorok? Enten. Tiyang niku ngramut lembu. Ponakan ya padha rono ya pancen. Lah sampean kok ning omah. Lah ya kabeh-kabeh kok rono, kabeh-kabeh rono. Kok sing ngrumat sapine sapa? Wong tuwa tasik bejaji sapine. Teng mriki enten tiyang model ngoten niku. Mulane nek wong tuwa ngrumat anak diarep-arep sehat warase, sehat uripe, ana anak ngrumat wong tuwa diarep-arep kok matine ya sehate kok matine. Masa wong kene ngrumat wong tua diarep-arep matine. Wis mugi-mugi kula jenengan sedaya termasuk tiyang ingkang bekti dateng tiyang sepah. Dawuhe Kanjeng Nabi napa mawon carane bekti setunggal ndongakne tiyang sepah. Kanjeng Nabi dawuh, "Man taraka du'a al-walidain duyiqal 'aish." Sapa wong ninggalno ndongakno wong tua lorone, mongko wong iku dikei rezeki pa'isyah ingkang sempit. Ana wong ndang duwe masalah karo wong tuwa lorone, disempitno uripe karo Allah. Mulane pangapunten, teng mriki enten sing gadah utang napa mboten? Kathah. Kangelan napa mboten nyaure? Kok ana wong kangelan nyaur utang, delengen piye hubunganmu karo wong tuamu? Piye delok hubunganmu karo mara tuamu? Kok ana wong elek karo wong tuane, ala karo mara tuane, titeni uripe ra ngarah bejidet, angel uripe. Jenengan kok lenger-lenger mikir apa sampean? Meneng ngono modele. Ya aja sampe kula jenengan nyusano atine wong tuwa, ngadah-ngadahaken ndongane. Niku carane bekti. Tiang sepahe tasih sugeng didongakno sak kathah-kathahe, tiang sepahe sampun ninggal didongakno sak kathah-kathahe. Sa'id ibnu Ubadah niku nate tanglet datang Kanjeng Nabi, ya Rasulullah inna ummi qad matat, ya Rasulullah inna ummi qad matat. Sa'id ibnu Ubadah tanglet, ya Rasulullah Kanjeng Nabi, ibu kula sampun sumare, ibu kula sampun sedo.
Afa atasaddaqu biha ya Rasulullah. Napa kula angsal sedekah kangge ibu kula ingkang sampun kapundhut? Dawuh Kanjeng Nabi, "Na'am." Yo, sedekah. Berarti nalikane tiyang sepah kula jenengan kapundhut, jaman urip jarang ngekei, kapundhut dikirimi donga. Napa ngoten niku tekan ngriko? Tekan. Mulane leres jenengan dik wau tahlilan kanggo tiyang sepah, tekan ngriko, tekan. Tapi Kanjeng Nabi ugi dawuh, shadaqatun tuqaddimunaha qabla mautik afdalu mimi'ati mithqalin tusaddiqunaha ba'da mautik. Sedekah sak miskol sing mbok tokke nalikane sira jek urip iku luwih apik tinimbang 100 miskol sing disedekahno kanggo sira tapi sakwise mati. Bapak Ibu pangapunten, mumpung tiyang sepah kula jenengan tasik sugeng, monggo maringi 100.000 sing sampean paringne tiyang sepah tasik sugeng niku luwih utama tinimbang 10 juta disedekahno kanggo wong tuwa sakwise wong tuane sedo. Bu, niki lho Bu, 200.000 Bu, kanggo apa to Nak? Wis pun kangge jenengan diparingne musala monggo, masjid monggo, kangge dahar jenengan jajan monggo, penting kanggo jenengan. 200.000 tiyang sepah tasik sugeng. Niku luwih apik tinimbang 20 juta tapi disedekahno wong tuane sampun sedo. Lah sakniki kadang mboten nih. Tiyang sepaya tasik sugeng njaluk sate. Nduk, enten apa to Bapak? Cangkeme Bapak kaya kecut, pahit kabeh, tumbas-tumbasno sate Nduk, tumbasno sate. Anak ini jawab, "Pak kok sate? Darah tinggi lho, darah tinggi." Ngoten. Wong tuwa njaluk sate sak piring disentak darah tinggi, kapundhut dibelehke sapi. Wong sak desa diulemi. Padahal nilainya sak piring iso uga luwih akeh tinimbang sapi siji. Saged dipahami ngeten iki. Mumpung tiyang sepah tasik sugeng benjing Idul Adha, Pak, kula tumbasne mendo, Pak. Niki lho Pak, mendo. Damel korbanin jenengan. Tiang sepah tasik sugeng dibeleh ke wedhus kanggo korban, siji wedhus luwih apik tinimbang 100 wedhus tapi dikirimno wong tuane sampun sedo. Saged dipahami nggih? Pun kewajibane anak setunggal ndongakno wong tuane. Nomor kalih nalikane tiyang sepah tasik sugeng, kita tasik alit bekti, perintahe dilakoni, larangane dihindari. Terus nek sampun nyambut damel tiyang sepah dikei HE. 100.000 200.000. Biasane nganggur wong jek nom, umur lagi 20 tahun sakniki usum MBG dadi karyawan MBG. Gajine 3 juta, sing 300.000 paringno tiyang sepah dadi barokah. Wong tuwa najan sugih aja nolak kanggo barokah jimate anak. Wis nek tiyang sepah mpun mboten saged nyambut damel dadi tanggungane anak sing nyukupi wong tuane. Terus sakwise nyukupi wong tuane, ngonconi wong tuane. Ngonconi niku nek bahasa Jawa niku bahasane sae, ngramut wong tuane. Jaman alit kita diramut tiyang sepah, nalikane tiyang sepah sampun sepuh sanget, awake dadi anak kudu bales ngramut. Pangapunten Mbak Yai, kula nggih kepengin ngrencangi tiyang sepah, nggih. Kula nggih kepengin ngramut tiyang sepah, nggih. Tapi nek tak kancani tunggal sak omah tak ramut gegeran terus to Pak Yai. Saulan salah paham geger, rong wulan salah paham geger. Rak dosa kula kathah Pak Yai. Timbang-timbang padha dosa wis rasah diramut wong tuwa kon urip dhewe wae. Enten sing gadah pemahaman ngeten iki kaya-kaya bener. Pangapunten Bapak Ibu. Wonten satu kaidah fikih. Kesalahan-kesalahan dalam rangka taat niku disepuro kalih Allah. Kula contohke. Gusti Allah merintahke kula jenengan salat, pun jenengan salat mawon dene kurang khusyuk, kurang tumakninah disepuro Allah. Gusti Allah perintah bektiya ning wong tuwamu rumat, mau wong tuwamu kuwi rumaten dikonconi. Dene kenek masalah disepuro Allah. Soalnya enten anak Pak muni ngeten, alhamdulillah aku urip yahono yahene karo wong tuwa ora tau duwe masalah. Aku karo wong tuwa yahono yahene ya apik-apik wae. Ya apik-apik wae ora tau kena masalah, wong ora tau ngramut kok. Wong tuwamu mae Jogja kowe ning Magelang ya bener nek ora tau ngramut, mulane ora kena masalah. Sing kena masalah perkara ngramut, tapi ngramut kena masalah iku luwih bekti
wedi tinimbang ra kenek masalah ora tahu. Saged dipahami nggih? Mulane kok enten anak purun ngeramut tiang sepai. Benjing teng akhirat karo Gusti Allah diparingi jannatu adn. Allahumma kenging nopo Pak? Kok sampai balesane jannatu adn? Soale wong tuwa niku tambah tuwa niku dibalekke karo Allah kaya bocah cilik, balik malih. Wong tuwa tambah rewel, tambah sepuh tambah rewel. Dawuh Gusti Allah wallahu khalaqakum tsumma yatawaffakum wa minkum may yuraddu ila ardalil umuri likai la ya'lama ba'da ilmin syai'a. Gusti Allah sing nyipatake jenengan, nuli Gusti Allah bakal mundhut jenengan, tapi sebagian jenengan enten sing dipundhut saurunge dipundhut dibalekke ning usia sing hina, yaiku usia pikun utawa malih. Bu, jenengan ngeramut yang sepah gembuli wong tua umur swidak 5 sampai 70, kelakuane persis kaya bocah umur 15 tahun. Gayane, galake, petita-petine, iki bejajiku, iki hartaku, iki kekuasaanku, iki kekayaanku. Anak ora bejaji, ora ketok apa-apane anak ning ngarepe wong tuwa sing umur swidak 5 sampai 70. Kok nek wis 70 sampai 80 persis bocah umur 9 tahun. Piye njaluk sak dek sak nyet. Nek ora dituruti serengen, ora dituruti purek. Kaya bocah umur 9 tahun njaluk sepatu rusak semayani sesuk ndo ora iso pokok saiki. Wong tuwa nggih ngoten nek wis 70 80 ora kena disemayani sadek saknyet kudu. Nek wis umur 80 munggah persis kaya bocah umur 5 tahun piye bar tuku pentol jere ya urung. Bar mangan jere ya urung, di rumah jere ra tau di rumah. Kula gadah rencang sekolah SD. Gadah mbok umur 80 tahun. Rencang kula gadah rumatan lembu niku 3. Daerah kula niku daerah dusun. Tasik kadah sing rumat lembu. Mbok aene iku jam 2:30 ngelilir le aku pengen ning kamar mandi le ning jeding. Ayo mbok dituntun. Wudu pisan mbok. Ya wudu pisan dituntun ngliwati sapine telu niki. Lah sapine niki dadak aba-aba pengen yo. Mbok gage mbok nek kecepatan, gage mbok dicepetno nek mlaku. Enjing mbokane nelponi anak-anak liyane. Tonggo kiwa tengen ceritani, aku dik bengi deret-deret anakku. Anak sing gemati dicoba rewele wong tuwa. Tapi kula tanglet, Bu, umpami jenengan gadah anak umur 5 tahun, orang nggawa dhuwit nggodak pentol. Ngoten niku jenengan pangapunten gelo napa mboten kalih anak? Mboten. Saking gedene tresnane wong tuwa neng anak, rewele anak kalah karo gedene senenge wong tua. Ana anak umur 9 tahun gampang pure, anak 9 tahun gampang muring-muring njaluk sadek saknyet sebagai wong tua gelo napa mboten? Mboten, dianggap lucu perkara senenge wong tua luwih gedhe tinimbang rewele anak. Nek ana wong tua kok tambah rewel, senenge anak kudu luwih digedeni timbang rewele wong tuwa. Mulane nek eneng wong tuwa kok rantum ngoten niku gampang pure sampean anggap lucu ngoten mawon. Nek serengen lucu, bar mangan urung mangan lucu ngoten mawon. Tapi tulung dulur sing ora tau ngrumat wong tuwa. Dulur sing mboten nate ngramut wong tuwa, sing mboten ngertos kesehariane, sing boten ngertos perubahane, tulung dulur sing ora tau ngramut, sira aja geleman maido dulurmu sing ngramut. Kadang ana dulur ora tau ngramut, maido sing ngramut. Nyalahke mawon. Enten dulur model ngoten niku. Ngono ki wong tuane nek serengen, aku timbang ning kene bos serengeni, tak melok masmu kono. Monggo to mbok kula terke, ning kono lagi 2 dina balik neh. Anak nyabari rewele wong tua dijanjeni karo Allah jannatu adn. Allahumma amin. Tapi wong tua nggih dicoba karo Allah. Napa Bapak Ibu cobane wong tua? Cobane wong tua anak sing gemati, anak sing ramut, sing masake daharan bentinane, sing ngumbah-ngumbahke sandangane, sing ngepel ngresiki kamare, sing maringi wedang kopine, jajan bentinane. Karo anak sing omahe adoh, mboten nate napa-napa ngramut, mboten nate masake, mboten nate benulan kirim dhuwit 300.000. Sing diceritak-ceritake sing ngramut apa sing kirim dhuwit 300? Cobane wong tuwa.
Mulane ngono ngoten niku jere wong Jawa, sing edek mambu tai, sing adoh mambu wangi. Mulane anak sing rambut gembati ya ora ngarah ketok gembatine, benjing ketinggal nek teng swarga. Allahumma. Mulane aja wedi salah ngramut wong tuwa. Aja wedi durhaka ngramut wong tuwa, pokok wong tuwa niku diramut. Syukur wong tuwa mbok tawani umur, misale bapak umur swidak 5, dadak ibu ninggal. Jenengan anak solihah tenan, jenengan dadi anak solihah, nek nawani bapak ibu sampun ninggal, lah piye to nduk? Ampa nikah ngono piye Pak? Ya nikah nek tak golekno Pak. Oh ning kene ora usum model ngoten niku. Ana wong tuwa pengin nikah neh tambah anake serengen ra karo-karuan. Kowe karek sagongan to Bapak ngoten. Kok ada nikah neh. Wis muga-muga kula jenengan termasuk dadi anak ingkang bekti. Allahumma amin. Terus nek tiang sepah sampun kapundhut setunggal ndongakne. Nomor kalih kirim sedekah kados sing kula critake. Sing nomor 3 silaturahim ning gone wong sing sae kalih bapak ibuke. Mulane acara ngeten iki, fadilah sing nomor 3, keutamaan sing nomor 3 inggih punika tercipta dan terjalinnya tali silaturahim. Saderenge kula nyeritake tentang terjalinnya silaturahim, panitia monggo persiapan kerduse panitia, monggo selawatan sareng-sareng, tulung ojo dadi wong sing medhit. Sing gadah tas, tasnya digrayai. Nek njukuk 5.000 balekke malih. Kok njukuk 10.000 balekke malih. 50.000 kok balekke malih. 50.000 dimben dilebokno kerdus. Panitia Mboten kudu 50.000. Sedasa monggo 5.000 monggo 15.000 monggo sak ikhlase atine jenengan insyaallah niki damel kesaenan ngoten nggih. Pun panitia selawatan sareng-sareng monggo. Sallallahu alaihi sallallahu ala Muhammad sallallahu ala sallallahu alaihi sallallahu ala sallallahu alaihi sallallahu ala sallallahu sallallahu ala sallallahu alaihi maula ya salli lim daiman abada ala habib rikhalki kullihim huwal